Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun rayu. Wilujeng panggihan kalian channel Dalang Temon Menteri Sragen. Niki kanggo nunggu wektu buka. Niki jam 5 bujul. Iki bar daun bareng arit, ya ta bar daun bareng arit bar golek suket. Dibakar peduse, ya ini untuk gong. Nah, ini gamelan mesti yang penting hiburan cukup mau telu saanane. Kira dadi bae. Nggih Mas. Gandeng wong era eneng ra jangkep ya putih saanane. Ya, berasa sagenan sasae. Syarat talu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki kejadian cuma telu hiburan. Ono salah putu yo pangapurane mergo iki video asli. Iki ana Lek Kadir karo Lek Paino. Bareng arep golek pakan wedhus. Ngenteni buka untuk gamelan nang sanggar Ponokawan gune Dalang Temon Menteri Sragen. Cukup hiburan, muga video bermanfaat dan video. Jangan lupa dibantu like, komen, dan subscribe ya. Maturun. Salam santun, salam dayu, salam budaya. Terima kasih, muga jadi hiburan iki. Kanggo nuwun hiburan. Ora apa-apa mergo mari kene tamu goleki sura gendor kon pijet. Mboten apa-apa ya. Iki dari kabeh sasi poso eling karo Gusti Allah.
Jangan beri pegai. Wah, dua mati. Re. Pergi kau dire. Oh di. Wah, ya salah. Memang hampir saya iki rate bandutan sih. Ah, pegane kelurahan iki iso gabus. Pak Joko Boyo. Ya, terima kasih ya. Iki kancaku lawas biyen. Kowe tak goreng-goreng apa ngono? Saneke. Sane kadir iki mboten wis sego sepiring kurang. Dadi goreng. Karena gak goreng. Cep-cep dadi toke. Sing mau kopi dadal nang Mbak. Ini ape-ape kok. Gorengane wangi. Lah biyen salah lawas ya. Ya, utang anak yo. Awas dah. Utang anak kemana kantor? Bersama Jalan Temon Mentir Ragilan Sanggar Kono Kawan. wedok anak lanang. Lah syarat sih. Salam santri kok anak lanang wedok nek jaluk sangu nek iki ya. Kan makan copo saiki. Ndi? Jare sing jogi.
Oh, ya engko. Lah cek-cek sik. Enggak iso ya wis. Kata yo ra iso. Saya cek channel kene, ben muni kene, talene kene. Kecedaan warnane HP ku brak kok. Ora, wis ngono malah ngene kadol aku maca ya angel. Ngabel. Soalnya dadi kei. Ah kae sampah iki gua sik ndo, Pak iku muring kok. Kayak mau Usok. Oh ya wis ngomong numplek kabeh kok aja sok ngono kuwi. Iku piye tadi kon? Yo, capek gunung wis sedenge mateng segane. Lah. Oh. Bu De, Pak De, lek wedok lek lanang ayo ndak dek liwat. Gendine dadi obor sing gede. Gede. Ndak mateng. Udah mateng wis. Jangan apa kono eneke. Mesti kok sange soalnya kayune teles kabeh. Kalau beda medok. Oh, ala medhok. Harus karo Gedang godhok atas-atas entah godhok karo katir doyan itu adalah. Oh ya. Oke. Tapi gunung yo itu.